to mau goleki? Sipuk roti iki lho yo obah kok. Jar nginceng-nginceng to. Nginceng apa to yo? Iki to. Lah iki lho ora usah diinceng. Apa to yo? Kok sawang ki lho apa? Kopi iki lho. Ya kono to, gek diombe. Sik diudek mau udek bareng to? Ya wis lah. Masa wis udek. Wis. Dang, ditiliki. Ugai kopi mesti enak. Yo. Hati-hati. Panas. Belak bareng ya. Itu roti ini. Apa to mau goleki? Sipuk roti iki lho yo obah kok. Jar nginceng-nginceng to. Nginceng apa to yo? Iki to. Lah iki lho ora usah diinceng. Roti ini obah menul-menul. Sopo sing bakul? Ya. Kowe mengkene to yo, aswesmu jane. Nah bocor ngono lho. Rotimu buka nek roti. Rotine bukane omongan to yo. Sopo ora? Bukane yo. Tak ngene ora iso. Ki lanang opo? Nang tenang yo. Jale. Alah, paling yo cilik. Anu lho. Masalah es sing bolong-bolong kae, ora usah digawe neh. Gua iki kabeh ganti sing anyar. Iki ora soal anyar, anyar ki gampang. Duite. Alah. Duit. Lah kok dadak bingung duit to. Wis to sesuk tak tekane kabeh. Anyar kabeh nggo diganti. Lek perlu ki to bongkar kabeh ganti cor tingkat. Pasang AC. Warung panas kaya ngene. Ngono, tenan. Ya panggah tenan no. Oke. Manut aku. Ya, mana tenan ora? Tenan. Enggak iya. Tapi tenan lo yo. Tak enteni sesuk awas. Hapusi. Wis to sing tenang. Tak ndakne kopi lho. Ya wis, ameng tahu loro, kopi, rotine siji. 15.000. Aduh, besok piye? pesane ya. Lah halah. Omonganmu arep nekakne esbes. Ningkat. Nekakne AC. Kopi 15.000 utang. Jan ra sumbut. Iki ra utang lho yo. Duite keri nek omah. Wis to tak gesekne tenang ae. Di ATM. Yo jelas duwe to yo. Ndi? Lah iya keri sak duwite nek dompet to to tak gesekne. Ya padha ae lho kuwi iki. Wis kana. Wis kana. Warung tas buka mek utang-utangan. Oh, pemerah utang, enggak utang. Mek lali iki nganggo duit. Broneng ae. Semuge. Pas sumbut.